dening dewa sono lembur tindak angkara Jumare situr yudana nembus langit lan nyuwek mega ngetungke okeh kala nyingkirape numpes Pandhawa sengsara tumekaning sirna mingkar minggu ring angkara akarono karena narti sini sinawang resmining kidung sinubo sinukarto bakal mengenalmu aku mau mengaji sopan tuh wahyu ning ngomong jodoh bilang bangulan ilmu bangkit mikat reh mangukur kukutane jiwaku yen kono nasine betuan sepuh piring sepuh sepiawa awas lorone aku Hukumilah setaring bawon tolak karep bayar Hukumilah setaring bawon tolak sekar kaca Hukumilah setaring bawon Hukumilah sekarang bawana Pedek mengambar meko surya kumebyan
Dapaso jiwa raga nang memayu luhuring budaya seni budaya beta budaya luhur lagu negeri raga kelareng seni bangsa kuno nang reboho dadi bergetar mulai terdengar teman-teman dan laga orang slogan kesatria kira berkobar jati dirinya tekad teguh jiwa raga pakai membelah samudra. Bergetar mulai terdengar tempat-tempat dan laga suara slogan kesatria kira berkobar jati dirinya tekad teguh jiwa raga pakai membelah samudra. Udah sampai warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila di kalang tetangga itulah Agustus sasi tahun 1945 Lukis kuntul karir lukis kuntul karir memandang berkat tukang dekat rahayu merdeka, merdeka, merdeka bukti kelahiranku merdeka, merdeka, merdeka Mustaka merdeka halo kae genderan kumla petang awe-awe pangkute santi warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila seperti kalang tetangga itulah Agustus sasi 7 tahun 1945
Lupis kumpul karir Lupis kumpul karir Mata ayo Bukan berada ayo Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Pustaka Merdeka
bareng ada karya kesedihan butuh kepak saking sawit diri rejo.
Sloprak ngeprak kepol kepol gendang riya ketipo imbal pun loro selitro seloprak belok jaran ketang nyoklah marake macan makam pekam jangan nong kaweo wis jotoga kugan reyo prayoga gawe gembira.
kanthi pagelaran wahyu putri ingkang sampun kapiyarsa dhateng sagung para sutrisna kakung Wiyah Putri sampun paripurna ngaturaken sugeng kundur sugeng pepagian kaliyan giaran candhaipun tanggal 17 wonten ing Ngabrak badhe kapentasaken lan tanggal 23 wonten ing Kaliangkrik Butuh tanggal 22 wonten ing Klaten lan tanggal 22 wonten ing Bandungan Kaliangkrik tanggal 27 WBM juga akan dipentaskan di Banyu Biru tepatnya di belakang Taman Kelinci. Demikian atas perhatiannya kepada para penonton semuanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kalam billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kundur dumugi papan pangeran kanthi suwak-suwak ugi rahayu ingkang samya pinanggih nuwun.